tasih panjang. Kasuwun. Bapak Pak Arsi apa Pak Adi Sutris ya? Pak Adi Sutris, monggo. Kepareng berkah tur suwatinipun sareng pikonco. Viana. Monggo Pak Adi. Loh. Monggo, monggo. Nggih, sugeng siang Mbak Hati. Sugeng siang, Mbak. Nggih. Karepe kon kepiye, Mas Mantri? Nggih menyanyi. Aku ki enak-enak ngantuk iki mujane kaget. Lah nggih, mengke malah keturun karo lenggah. Nika berkah tur suwatinipun pikonco Viana, Pak Adi. Iya ra dadi napa. Aku Nyuwun berkah. nuruti pamundhut ki ora ana eleke. Nggih. Godhong ngates wae gawe lega kok wong ora gawe lega sak sepadaning Nggih. kurang prayoga. Ya sak bisa-bisa tak udanani Nggih. panyuwunmu. Nika vitaminipun pun Ora, siapa? kes ora Nggih vitamin. saderengipun kula badhe nderek memuji. Nggih, Mbah. Mugi-mugi temanten sekalian tansah pinaringan wahayuning jatukrami saged kasembatan menapa ingkang dados panjangkanipun. Nggih. Amin. Nggih. Oh, nggih. Sing cendak wae, Jen. Mau kaya cendak kurang dawa. Lah iya to. Diwalik kok ngewoh. slendro. Oh, salendro. nggih. Slendro. Selendro. Sinebut lawan putri Sriuning Mustika Tuban Nggih. putra Kanjeng Suralawe Tuk prangkong bojana gara bebilo wirat moyo Nggih, suwantene. tan burung sri kuning gugur dadya kusumaning bangsa Yo. Monggo Matur Mbak, sembah nuwun. panjenengan lajengaken lambanipun nggih. Nggih. Matur nuwun sanget. Mangke. Wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Adi Sutris. Sampun pareng berkah tur suwatinipun. Sriun ning Mustika Tuban laku tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja anandang pranti datang grahita
kedal kasumanggaken Bapak Ismail.